Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatuhu wassalamuhu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil ziham. Amma ba'd. Hamdan wa syukran liman qala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina al-ayat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadana. Al-hadits atau kama qala. Sa'adatul ulama anal aiza wa julasaul kurama. Para alim, para ulama ingkang tansah lebet ing pangandikan liwah pono ing pamawasing agami. Aminaken kiblat ing panembah panuntuning umat. Linangkung dumateng jengandika Syaikhinal Kiram panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Rahmat Sinauso sampun kondur. Al-Mukarram Simbah Kiai Sugiman, Al-Mukarram Simbah Kiai Ahmad Badawi dalam para alim para ulama sanesipun ingkang boten wakil kawula sebat asma karimipun setunggal rupa setunggal ingkang satu kita ajeng-ajeng barokah doa adalah mu'addatul hasanahipun. Sesepuh bini sepuh dan haji sepuh ingkang kanggo kamestuti dening pepoyanipun utamen ingkang tansah pinundi minangkung dumateng sedaya kasepahan ingkang rawuh ingkang hadir wonten ing mushola al barokah gamblok mriki ingkang satulur kita bektosi pangemban dalah pangembating praja minangkung dumateng jengandika Al Karim Bapak Kepala Desa Purbono nulijih Bapak Paimun dalah sedaya perangkat desa, lembaga desa ingkang rawuh ingkang sadu kita hormati dalah kita muliaken. Ugi boten kesupen dumateng Bapak Kepala Sekolah SD Negeri Purbono nulijih panjenenganipun Bapak Sarbagio ingkang sadu kita hormati dalah kita muliaken. Adik-adik ingkang nembe khatmil Quran yang senantiasa kita banggakan, hadirin hadirat para rawuh para pilenggah samudayanipun ingkang sinuba kahormatan. Murwakani atur puja hastawa puji hastuti puja pangalembono mugi kunjuk sahandhap pepadaning Gusti ingkang akarya jagat nulijih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng babar kenikmatan kanugrahan dalah karahmatan. Hingga kanthi nikmat kanugrahanipun Allah Subhanahu wa taala kawula dalah handika sami dipun kersakaken makempal wonten ing mriki kalodhangan punika wonten ing mushola Al Barokah gamblok mriki dalam rangka mengeti Isra saha Mi'rajipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila sumangga kasyukuran kula panjenengan sedaya kita ikraraken sareng-sareng qauli tahmid Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi makempal kula panjenengan sedaya wonten ing majelis menika, wonten ing mushola Al Barokah menika estu barokah ana kula panjenengan sedaya sehingga kula jenengan sedaya anggenipun demen nderek dhateng para alim para ulama, nderek dhateng Kanjeng Nabi. Makempal kula panjenengan sedaya menika mugi dadosa amal silaturahim ingkang tansah pinayungan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sholawat salam dalah rahmatipun Allah mugi kunjung ngabiyantara wonten ngarsanipun sesekaring jagat mustikaning bawula. Titah pinunjul titah pinilih dalah kinasih
nunijih Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafa'atuhu ingkang rinten kelawan dalu kula dalah handika sami tansah sedya tuhungan tuantu menggah syafaatipun min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Hadirin hadirat para rawuh bilengah samudayanipun ingkang satu kita hormati, kepareng kawula cumantaka matur wonten ngarsa jeng handika sami nunijih awrating awrat mugi dawuh saking panjenenganipun sesepah kawula nunijih Mbah Kyai Sugiman ingkang supados nderekaken panjenengan sedaya wonten ing dinten enjang menika utawi siang menika maingeti Isra saha Mi'rajipun utawi rejeban basa kula jenengan sedaya. Mila sepindah kula nyuwun ngapunten dhateng para sesepuh niki sesepuh lenggah manisor kok kula dikongkon jagong teng dhuwur niki sing ngagem pangapunten nggih Mbah Lurah nggih Pak Pati saya sepuh sanesipun. Niki kepeksa kula jagong teng mriki najan asline ya gredeg kula niku. Ingkang sepindah kula matur babagan rejeban utawi Isra lan Mi'rajipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten ada dua tema pada hari ini. Yang pertama rejeban, yang kedua khatmil Quran. Khatmil Quran kula pun boten matur amargi wau badhe khatmil Quran Mbah Kyai Isrohmat sampun ngendikaaken najan toming sedidik tentang khatmil Quran. Terus badanipun kawula matur Isra Mi'raj. Isra saha Mi'raj itu terdiri dari dua suku kata. Antara Isra dan Mi'raj itu dua suku kata. Yang kedua suku kata itu mempunyai makna sendiri-sendiri. Isra secara lughat, cara cah pondok ini, cara bahasa Arab cara lughat. Nek cara bahasane dhewe ya Isra secara bahasa niku maknane mlaku bengi secara umum. Jadi sinten mawon nek secara umum sinten mawon kok mlaku wis wayah bengi iku bisa diarani Isra. Mbah Lurah tidak gablok wis lebar maghrib niku ya Isra. Mula sesuk nek jenengan kepeduan Mbah Lurah kok wis lebar maghrib munggah ajeng Isra napa Mbah? Niku secara lughatan. Setiap orang yang berjalan di waktu malam hari, setiap wong sing mlaku setelah maghrib ke atas bisa diarani Isra. Tapi ada Isra yang dimakna istilahan. Nek matur Isra secara istilah adalah tindakipun Kanjeng Nabi Rasul milai saking Masjidil Haram dumugi Masjidil Aqsa. Iki nek matur kok ngaji babagan Isra Mi'raj niku kula ngobrol karo Lek Ngadi. Niku ngaji sing paling angel. Pingarane kula teng kerajaan nggih pun matur. Ngaji sing paling angel niku ngaji Isra Mi'raj. Keranten napa? Keranten ngaji Isra Mi'raj niku keterangan daripada Isra Mi'raj niku hubunganipun kalian iman. Hubunganipun kalian kepercayaan kula panjenengan sedaya. Nek selain Isra Mi'raj niku ora kok gampangke utawa nyepelekake ning kaya-kaya gampang. Contoh ngaji muludang. Muludang niku gampang. Lah ajeng ngeterangi nerangno muludang nggih mboten kangelan, mboten angel. Sebab napa? Ya cetha. Kanjeng Nabi ne ana laire dinten napa? Senin dijenengi sinten? Muhammad, bapake Sayyid Abdullah, ibu Dewi Aminah. Lahir teng bulan Mulud tanggal
rolas kan mboten angel. Wong buktinya ada. Bapak ono, ibu ono, nggon tempat lahire nggih wonten. Saksinya banyak. Makin ngaji nuzulul Quran. Nggih mboten angel. Kanjeng Nabi tanggal 17 Ramadan teng Gua Hira nampi wahyu saking malaikat Jibril. Waktu niku Kanjeng Nabi sekna nepi teng Gua Hira lajeng dipanggihi diparingi ayat pertama inggih menika Iqra. Mboten angel. Ngaji sawalan nggih mboten angel. Intine tradisi Jawa niku angger lebar salat Idul Fitri terus sowan-sowanan nang sing sepuh-sepuh njaluk ngapura halal. Mboten angel. Walimatul haji ngaji babagan haji nggih mboten angel. Angger sasi besar wis menjelang wayahe wektu haji utawa pemberangkatan haji membekali wong-wong sing arep tindak haji di mboten angel. Syarat rukune ono, arep nang Mekah ya wonten, Madinah nggih wonten, Ka'bah nggih wonten. Mboten angel. Napa meneh tahun baru. Tahun baru kanggone wong Islam inggih menika wulan Muharram utawa wulan Syura. Nggih mboten angel. Tapi ketika sudah berbicara tentang Isra dan Mi'raj, ini adalah sesuatu yang sulit, yang hubungannya dengan keimanan kula panjenengan sedaya. Yang kedua adalah kata-kata Mi'raj. Mi'raj secara lughah, itu mungguh bahasa. Niku munggah manane. Munggah niku mestine ya saka ngisor mendhuwur. Niku munggah. Jadi kok ana wong secara umum maknane Mi'raj adalah munggah, ana wong saka ngisor kok munggah niku iso diarani Mi'raj. Mbah Lurah moso kerajaan nanggang blok. Mau jenengan kira-kira nek kepethuk Mbah Lurah ditangletin ajeng Mi'raj napa Mbah Lurah? Kenging wong secara umum maknane munggah. Tapi Mi'raj secara istilah ini khusus datang kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam munggah teng pundi munggah dipun timbali dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Iku maknane Mi'raj. Lah ketika kula jenengan sedaya niki sudah mempercayai yang dilandasi dengan iman kula panjenengan sedaya adalah satu keberuntungan mempertahankan hidayah kula panjenengan sedaya, mempercayai tentang keimanan kula panjenengan sedaya terjadinya Isra Mi'raj. Insyaallah kula jenengan sedaya niku termasuk wong-wong sing dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala mempertahankan iman. Allahumma amin. Nah sebab napa? Sebab kejadian Isra Mi'raj itu adalah satu kejadian yang di luar akal logika manusia, di luar akal pikiran kula panjenengan sedaya. Ya mosok Kanjeng Nabi niku dilampahaken Isra Mi'raj, Isra mulai dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus ditimbali Allah Subhanahu wa taala teng Sidratul Muntaha hanya di dalam waktu semalam. Mongko perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu ribuan kilo. Koyo-koyo kan mboten masuk akal kalau tidak dilandasi dengan iman kula panjenengan sedaya. Masjidil Haram niku terletak di kota Makkatul Mukarramah nang kutha Mekah. Sementara Masjidil Aqsa niku terletak di Yerusalem, Palestina. Ribuan kilo. Kok dilakoni cuma dalam waktu semalam? Mbah, mboten mlebet. Nek kula jenengan sedaya le menggalih le mikir ngangge pikiran, harus dilandasi dengan iman. Sementara iman terletak di mana? Fis sudur, fil qalb. Iman kula panjenengan sedaya itu terletak di dalam hati, di dalam dada kula panjenengan sedaya. Mula aja dilogika ngangge akal pikiran, mboten dugi akal pikiran kula panjenengan sedaya. Perjalanan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa
yang ribuan kilo hanya dijalankan dalam waktu semalam. Mboten mlebet akal kula panjenengan sedaya kalau tidak dilandasi dengan iman. Keranten napa? Keranten itu adalah salah satu mukjizatipun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Masjidil Haram niku teng Mekah, Masjidil Aqsa teng Yerusalem Palestina. Niku zaman sononten nek dipikir cara kendaraan niku dereng enten pesawat, mobil nggih dereng enten. Perjalanan sing paling banter niku gek nganggo jaran. Jaran mawon longko sing kathah unta. Nek dilakoni nganggo unta niku kurang lebih 3 bulan. Nek nganggo jaran sing paling banter niku kurang lebih 18 hari ora leren awan bengi. Mula wonten sahabatipun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sing jenenge sahabat Otto. Sahabat Otto niku panglima perange sahabat Khalid bin Walid. Niku penunggang kuda tercepat pada masanya. Niku melampah saking Masjidil Haram dugi Masjidil Aqsa mawon kurang lebih 18 hari. Lah kok iki mek dilakoni sewengi wit PP 18 hari niku sak jalan, berarti nek PP pulang pergi niku kurang lebih 36 hari. Kan boten mlebet ing akal. Aja meneh kok kula panjenengan sedaya zamanipun Kanjeng Nabi mawon akeh sahabat sing ora percaya tentang kejadian Isra dan Mi'rajnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Keranten apa? Keranten para sahabat pada waktu itu hanya berpikir dengan logika pikirannya, tidak dilandasi dengan keimanannya. Sahabat niku kathah zaman semanten sing wis Islam, wis metu saka Islam dadi murtad mergo ora percaya anane ceritane Isra dan Mi'raj. Bila kula matur angel ngaji Isra Mi'raj kalau tidak dilandasi dengan iman. Sahabat-sahabat niku sing percaya cuman sahabat-sahabat nomor 1, sahabat-sahabat pilihan, diantaranya adalah sahabat Abu Bakar As-Siddiq, sahabat Umar bin Khattab, sahabat Utsman bin Affan, sahabat Ali bin Abu Thalib. Niku sing percaya. Liyane sahabat-sahabat niki tidak mempercayai tentang kejadian Isra Mi'raj. Jadi gampangane tembung nek cara wong dhewe. Niku Kanjeng Nabi niku ndalu tesih jagongan para sahabat. Jagongan ki lelenggan ngeten do ngopi nek cara dhewe, ngopi bareng-bareng. Lah kok ujug-ujug Kanjeng Nabi niku medal terus ilang. Ilang subuh kok pun durung melih. Ditakoni kalian para sahabat, "Ya Rasulullah, saking pundi?" Wau dalu nembe ngopi bareng-bareng kok juk ical. Ya Kanjeng Nabi le jawab, "Aku saka Masjidil Aqsa." Hah? Saking Masjidil Aqsa? Iya, aku saka Masjidil Aqsa. Aduh. Para sahabat yang ora percaya dan tidak diberi hidayah oleh Allah, atine urung dibuka kalian Allah Subhanahu wa taala kan maido. Ora percaya anane perjalananipun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam milai Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Aku suka Masjidil Aqsa kan. Estu Kanjeng Nabi, ya tenang aku suka Masjidil Aqsa. Ya Masjidil Aqsa itu tebih. Mosok panjenengan hanya melampaui dalam waktu 1 malam, melewati gurun Sahara hanya dalam waktu semalam jenengan wis dugi Masjidil Haram mriki melih. Kula boten pitados dhateng panjenengan. Bahkan ada yang mengatakan bahwa para sahabat-sahabat sing ora percaya niki Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam utawi Kanjeng Nabi Rasul niki dia gerah penggalih. Sebab nopo di tahun-tahun niku, tahun ketika keberangkatan Isra dan Mi'raj Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Kanjeng Nabi niku kelangan wong loro yang paling dicintai oleh Kanjeng Nabi Rasul. Siji nembe kelangan Sayyidatina Khadijah garwanipun Kanjeng Nabi. Orang yang paling berpengaruh dan mendukung perjuangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada waktu itu. Karena apa? Karena Sayyidatina Khadijah ini adalah seorang saudagar. Yang kedua kelangan panane. Sing ngomong Kanjeng Nabi awit sini. Tapi Kanjeng Nabi ini susah.
Mila tahun menika dipun wastani Amul Husni, tahun duka cita. Susah Kanjeng Nabi ketinggal wong loro sing paling dicintai. Mila para sahabat sing ora percaya Kanjeng Nabi iki kelangan wong loro itu dadi gerah penggalih. Dadi garu. Ngendikane wis ora kena dinut. Yang selama ini dinut adalah Kanjeng Nabi ujuk-ujuk ngendika sesuatu yang tidak masuk akal. Ya wis nek kaya ngono aku tak ora nderek Kanjeng Nabi. Sahabat sing maune wis Islam, sahabat sing maune wis iman, ini dadi murtad mergo ora percaya anane kejadian Isra dan Mi'raj. Akhire pamanipun Kanjeng Nabi sing diwastani utawa dijenengi Abu Jahal memanfaatkan peluang dengan kelicikannya Abu Jahal ini terus ngumpulke para sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sing boten pitados anane kejadian Isra Mi'raj. Lajeng manggi dhateng Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, wahai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jare jenengan nembe Isra Mi'raj. Iya man, aku nembe saka Masjidil Aqsa terus ditimbali kalian Allah nang Sidratul Muntaha. Tapi sahabat-sahabatku iki padha ora percaya ya, Pak. Sahabat-sahabatku iki karang wong-wong bodho. Sahabat-sahabatku iki karang wong desa. Sahabat-sahabatku iki budak-budak. Wis sesuk ngene wae. Ya Muhammad, sesuk aku tak ngumpulke para intelektual. Nglompokke para ilmuwan-ilmuwan terus sampean teka ning omahku pidato tentang kejadian Isra Mi'raj. Mbok menawa engko dari sahabat-sahabatku, sahabat Abu Jahal yang intelektual, yang ilmuwan, sing sugih-sugih itu percaya tentang kejadian Isra Mi'raj. Tapi licik Abu Jahal ini. Visi misinya tidak untuk mengislamkan sahabat-sahabatnya, tapi untuk menggulingkan Rasulullah. Ben kabeh ora percaya anane kejadian Isra dan Mi'raj. Wis sesuk teko nang omahku. Pokoke kabeh tak fasilitasi, tak sembelihno wedhus, tak sembelihno unta. Aku sing ngumpulke wong-wong, engko sampeyan pidato cerita kejadian tentang Isra dan Mi'raj. Yo man, sesuk sore aku tak mandalemin jenengan. Sesuk aku tak pidato cerita kejadian Isra dan Mi'raj. Pun sampeyan nglumpuhke para intelektual, para ilmuwan, wong sing pinter-pinter kumpulno. Yo, sesuk tak kumpulno. Akhirnya estu Abu Jahal ngumpulke para sahabatipun Abu Jahal dan para sahabat Nabi sing maune ora percaya dan murtad, sudah tidak iman karena tidak percaya dengan kejadian Isra Mi'raj. Jadi nek jenengan pengen preso panitia, ketua panitia Isra dan Mi'raj pertama kali adalah Abu Jahal. Sing Abu Jahal iki nulayani ora iman dhateng Kanjeng Nabi, ora iman dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Estu suatu hari Rasulullah dipun timbali teng daleme Abu Jahal iki. Abu Jahal wis kerawuan bala-balane sing jare pinter-pinter ilmuwan dan intelektual. Kanjeng Nabi diaturi pidato. Akhirnya Kanjeng Nabi cerita tentang kejadian Isra dan Mi'raj. Pertama Kanjeng Nabi cerita perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Selanjutnya Kanjeng Nabi cerita Mi'rajnya dari Masjidil Aqsa ditimbali kalian Allah Subhanahu wa taala. Iku cerita Kanjeng Nabi. Para sahabatipun Abu Jahal nggih ngrungokake. Sebagian ada yang percaya, sebagian ada yang tidak. Nek Abu Jahal niki wong licik. Visi misinya untuk orang mempercayai Kanjeng Nabi. Mila Abu Jahal ini sudah mempersiapkan orang untuk ngetes Kanjeng Nabi. Orang yang ahli di dalam perjalanan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Pun Kanjeng Nabi wis rampung pidato, sahabatipun Abu Jahal yang ahli dalam perjalanan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa niki ngetes dhateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah Muhammad, perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa iki enggo-enggokane ana pira?
Lho Kanjeng Nabi kan nggih mboten ngitung enggo-enggoan. Simpangane ana pira? Kanjeng Nabi kan nggih mboten subrigi ngitung kowe wonten pinten. Ribuan kowe mboten ngitung. Kanjeng Nabi nggih mboten ngitung. Yuk nang Masjidil Aqsa niku sakane Masjidil Aqsa ana pira? Cendelane ana pira? Iki go ngetes Kanjeng Nabi. Supaya Abu Jahal itu akeh balane. Akeh balane tidak mempercayai tentang kejadian Isra dan Mi'raj. Tapi Allah Subhanahu wa taala preso lajeng utusan dateng malaikat Jibril. Jibril mudhun. Kae kekasihku Muhammad dites karo ahli perjalanan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Sampean mudhun. Tuduhono apa sing dadi pertanyaane sahabate Abu Jahal supayane Kanjeng Nabi Rasul iki pas anggenipun jawab. Ditangleti pegokane ana kiye, ana warunge kiye, tanjakan kiye, medune kiye. Sing ngetes oh iya pas iki. Wite kurma ana sumene oh iya pas iki. Oh iya pas. Sokone Masjidil Aqsa ana pira ya Muhammad? Sokone ana kiye jumlahe semene. Oh iya pas nih. Mergo napa? Mergo malaikat Jibril wis memberi petunjuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didhawuhi kalian Allah Subhanahu wa taala. Di pertanyaane nggih aneh-aneh sing ora mlebu akal sing kira-kira Kanjeng Nabi niku ora ngitung. Pertanyaannya aneh, sebab apa? Sebab visi misinya memang untuk mencari sahabat golek bola supaya ane dora percaya karo Kanjeng Nabi. Masih salah satu pertanyaannya, gentrenge Masjidil Aqsa ki ono piro ya Muhammad? Kira-kira jenengan nek ditakoni gendenge mushola Al Barokah niku wonten pinten ta? Mboten ngitung to. Kanjeng Nabi teng Masjidil Aqsa nggih mboten ngitung gendeng. Tapi berhubung dipetunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril, dijawab dan jawabannya pas dengan keadaan Masjidil Aqsa. Akhirnya para sahabat sing wau ora percaya niki dan para intelektual, para ilmuwan setelah Rasulullah dites oleh sang ahli niki mulai balik nang ngarsane Kanjeng Nabi. Sing waune sik kafir, sing waune urung iman, sing waune urung Islam. Tersyahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Setelah melalui proses Kanjeng Nabi dites kalian sahabatipun Abu Jahal. Selajeng saking Masjidil Aqsa jenengan teng pundi ya Rasulullah? Aku munggah langit, modar iki munggah langit ora ono sing iso ngetes. Sapa sing iso ngetes wong munggah langit? Tapi Kanjeng Nabi waktu anak ditimbali Isra Mi'raj, ditimbali Mi'raj ngadep datang ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi niku ancek-ancek watu. Sing watu niku ngendikane dugi sakniki tesih wonten ing Masjidil Aqsa. Watu niku wawune arek melu munggah, wis melu munggah, dibengoki kalian malaikat Jibril. Watu aja melu munggah. Aku ingin tadi diidet Kanjeng Nabi awit zamane sadurunge Nabi Adam. Saiki wis arak wis diidet Kanjeng Nabi arak melu munggah kok ora itu. Ya wis, aku ora melu munggah ora apa-apa, tapi aku nek kon mudhun meneh ya gak. Akhirnya cara sejarah itu bisa niki nek jenengan sing membuktikan teng Masjidil Aqsa niku ana watu sing ngambang nang lemah ya ora, nang dhuwur ya ora. Itu sudah banyak yang membuktikan ke sana. Para ulama sing pun nanti mriko saged cerita. Nek kula yo critake ceritane para alim ulama ya sudah membuktikan ke sana. Lajeng Kanjeng Nabi minggah datang langit. Nang langit pertama niku ketemu kalian Nabi Adam alaihis salam. Siapa Nabi Adam? Nabi Adam adalah merupakan bapak dari seluruh umat manusia. Nabi Adam orang pertama yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Penciptaan Nabi Adam pertama kali boten teng donya tapi wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Itu Nabi Adam. Ketemu Nabi Adam teng langit pertama. Yang kedua terus minggah melih kepanggih Nabi Isa alaihi salam kalian Nabi Yahya. Minggah malih ketemu Nabi Yusuf. Sing kula jenengan sedaya menawi nate maca sejarah Nabi Yusuf, wong sing paling ganteng
sak ngalam dunya awit zaman Nabi Adam tekak wong sing paling terakhir sing digawe kalian Allah Subhanahu wa taala ora ana sing iso bandingi gantenge Nabi Yusuf. Iku cara sejarah. Terus minggah malih kepanggih Nabi Harun. Minggah malih kepanggih Nabi Musa. Terus minggah malih terakhir ke langit yang ketujuh pinanggih datang kanjeng Nabi Ibrahim alaihis salam. Terus kanjeng Nabi diderekake kalian malaikat Jibril minggah malih datang Sidratul Muntaha. Dipun timbali kalian Allah Subhanahu wa taala minggah malih datang Mustawa. Dipun dawuhi kalian Allah Subhanahu wa taala sak umate nglampahi salat gansal wekdal. Milo inti daripada Isra Mi'raj adalah ulang tahun sholat. Yang pertama kali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepanggih kalian Allah Subhanahu Wa Taala ini didhawuhi nglampahi sholat itu 50 wekdal. Kira-kira wong Purbawana mriki nek kon nglakoni sholat kok 50 wektu niku kira-kira kok berngarit mboten. Ora kok berngarit, ora kok berberes, ora kok bergolek kayu. Mila kanjeng Nabi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sasampunipun Nabi dawuh niki mandhap kalian malaikat Jibril dipun derekaken dugi langit sapitu kepanggih Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niki tanglet dhateng kanjeng Nabi Rasul. Ya Rasulullah Muhammad didhawuhi apa kalian Allah Subhanahu wa taala? Kula didhawuhi nglampahi salat 50 wekdal. Ya wis dilakoni. Nabi Ibrahim itu kan terkenal wong sing manut kalian Allah. Apa dawuhe Allah Subhanahu wa taala dilampahi. Bahkan dikon nyembelih anake wae dilakoni mergo saking manute, saking imane kanjeng Nabi Ibrahim dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kanjeng Nabi melanjutkan perjalanan dugi langit ke-6. Kepanggih Nabi Musa alaihi salam. Ditangleti kalian Nabi Musa. Ya Rasulullah Muhammad didhawuhi apa kalian Allah Subhanahu wa taala? Ya Nabi Musa, kula didhawuhi nglampahi salat cacahipun 50 wekdal. Nabi Musa lajeng menggali. Ora kuat. Ya Rasulullah Muhammad, ora kuat. Apa meneh umatmu nek kon nglakoni salat kok ngasih 50 wektu ora kuat. Umatku wae sing gede-gede dhuwur-dhuwur kon nglakoni salat seminggu pisan wae akeh sing absen. Umat kanjeng Nabi Musa niku kan oleh ngibadah ning seminggu pisan pada Jumatan. Dulu tekak sakniki kadang-kadang ana sing mangsane munggah Jumatan malah lunga mancing. Niku umat kanjeng Nabi Musa sing ora kuat nglakoni salat seminggu pisan. Mangsane Jumatan malah lunga graji, mangsane Jumatan malah lunga ngarit. Yo ngarit engko meneh lebar Jumatan. Mau Jumatan iku mboten dangu kok, sedilu. Buka jam 12 mangke setengah 1 serampung kok. Ora kuat ya Rasulullah. Mboten kiat umat panjenengan, mboten kiat. Umat panjenengan iki cilik-cilik. Umatku sing gede-gede ora kuat nglakoni salat seminggu pisan. Umat kanjeng Nabi Musa niku dhuwure 5 dira. Nek kira-kira saiki isih ana niku sawit kambil lah dhuwure. Nek ana wong kok dhuwure sawit kambil, jenengan aku mbayangke kira-kira kathoke gedene sepiro. Yo mesti gede ya, Bro. Malah sing bayangke isine. Minyak kalian Allah Subhanahu wa taala ora kuat umatmu. Akhirnya kanjeng Nabi Muhammad minggah malih manggi dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ninyang. Kira-kira umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kon nglakoni salat kok oke 50 wektu ora kuat. Akhirnya tidur di kalian Allah Subhanahu wa taala 5 wektu dadi 45. Mandhap malih kepanggih Nabi Musa, durung kuat ya Rasulullah Muhammad. Umatmu kecilik-cilik durung kuat tekon kelakoni sholat kok 45 waktu durung kuat. Munggah meneh manggi Allah jaluk penginyang
kon ngeringanake, kon ngurangi supaya ora 45 waktu. Akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nikah malih magi dateng ngarsanipun Allah Subhanahu Wa Taala ngenyang mergo jagani umat tidak kuat nglakoni sholat 45 waktu. Didukke melih kalian Allah Subhanahu Wa Taala dadi 40 waktu. Dipun ngendikaken bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niki munggah ketemu Gusti Allah, medun ketemu Nabi Musa, niku ngasih ping 9. Ping 9 dadi 5 waktu. Dadi 5 waktu mawon ketika bertemu dengan Nabi Musa isih ndhawuhi dhateng Rasulullah Muhammad kon munggah melih kon ngenyang. Lah nek kenyang munggah melih kan dadi entek ora ono sing jenenge salat. Wong ning nglongi 5. Wis gari 5 kanjeng Nabi Musa kok isih ndhawuhi munggah melih ngenyang berarti entek. Begitu wis gari 5 ketemu kanjeng Nabi Musa, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngendika dateng Nabi Musa, "Pun Nabi Musa, kula pun pekewuh. Aku wis isin arah ngenyang kalian Allah Subhanahu Wa Taala. Wis ora kepenak arah ngenyang. Wong iki gari 5 waktu. 5 waktu ki apa wae? Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Itu 5 waktu. Kayak 5 waktu niku wektune nggih dibagi-bagi sesuai dengan jadwal waktu sholat. Orang ngepasi wong gek repot, orang wong ngepasi wong gek makarya, orang ngepasi wong gek nang kantor. Nek kantor kan nggih saged istirahat sholat jam 12 sampai jam setengah 1 nopo. Nggih mloloke sholat. Asar wayahe wis ngaso, maghrib wayahe ngaso. Isya dipun longgar, subuh ya rumono kegiatan napa-napa ketani turu sesuai. Pun kanjeng Nabi lajeng madhab dugi Masjidil Haram mulai ditakuti karo para sahabat, ya Rasulullah Muhammad saking pundi? Aku saka Isra saka Masjidil Aqsa terus ditimbali Allah Subhanahu Wa Taala. Lah didhawuhi napa kalian Allah Subhanahu Wa Taala? Aku dikongkon salat cacahe 5 waktu. Salat ya Rasul, salat. Ya carane sholat itu udah sepundi wong pangerane kula kali pangerane jenengan kan nggih sami. Pangeran kula Allah Subhanahu Wa Taala derek panjenengan nggih pangerane Allah Subhanahu Wa Taala. Mosok sing didhawuhi jenengan tok ya ora, iki sing didhawuhi selain nyong ya sak umatku kabeh kon nglakoni kewajiban yang dinamakan sholat 5 waktu. Mbok kula diwarai ya wis engko tak warai subuh mrene ya nggih hari subuh para sahabat ngumpul teng Masjidil Haram. Kanjeng Nabi rawuh marai para sahabat iki wudu nek sahabatku kan carane wudu iki pertama diawali dengan niat. Sing nomor 2 masuk rai, sing nomor 3 masuk tangan loro sartane sikut, sing nomor 4 ngusap sebagian daripada sirah, sing nomor 5 masuk sikil loro sartane polok, sing nomor 6 tertib urut-urut mulai dari niat masuk rai, masuk tangan loro tekan sikut, ngusap sirah, masuk sikil loro tekan polok. Sing nomor 6 tertib. Berarti mboten kene diwalik-walik niku Kanjeng Rasul. Ora kena kudu tertib. Wong syarat rukune wudu niku salah satunya kudu tertib. Tertibnya ya saka awal niat niku wae. Berarti nek masuk sikil dirian mboten kene ya ora kena. Kudu niat masuk rai, masuk tangan loro, ngusap sirah, masuk sikil kudu urut. Oh nggih. Para sahabat nglampahi wudu. Lajeng jamaah wis ya tiru aku. Mula dawuhe Kanjeng Nabi Rasul sallu kama ra'aitumuni usolli. Padha salat kaya laku salat. Ya wis ndelokna aku salat. Para sahabat makmum dateng Kanjeng Nabi. Mulai dari takbiratul ihram Allahu Akbar. Lah Kanjeng Nabi itu langsung online dateng ngarsanipun Allah, langsung sambung dateng ngarsanipun Allah Subhanahu Wa Taala.
sahabat sing nang ngarep iki langsung mlebu area wifi ne Kanjeng Nabi, langsung sambung dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa? Sebab para sahabat sing nomor siji, para sahabat sing utama, para sahabat sing kuat-kuat imane terdiri dari sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, Utsman, Ali, dan sahabat-sahabat yang lainnya yang sudah mampu menembus area wifi-nya Kanjeng Nabi bisa langsung sambung dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi sahabat-sahabat sing nang mburi niku linga. Begitu takbiratul ihram linga. Jenggol sisi kan ketok ora pangerane. Ora ketok iki. Ora ketok. Didelok ngarep ketok ora kan. Ora ketok iki. Ora ketok. Bebo nopo awan ketok. Jane seramu Kanjeng Nabi ngendika wis engko kapan mulai niki ya Rasul? Ya engko zuhur awan gorene ya jamaah salat zuhur jenenge. Nggih ya Rasul. Menang zuhur. Akhirnya zuhur bisa dirawuh teng Masjidil Haram. Makmum dateng Kanjeng Nabi. Usul di fadlu zuhri Allahu Akbar. Sahabat sing nomor siji langsung kontak online mlebu area wifi-nya Rasulullah bisa sambung nang ngarsanipun Allah. Ada sahabat-sahabat sing badui-badui sing isih bodho-bodho iki nang mburi. Dinga-dingu. Mbok menawa pangerane ketok iki awan padang. Jenggol sisi ketok ora kan? Ora ketok. Ora kan? Ora ketok. Sebab menapa? Sebab ratusan atau bahkan ribuan tahun sebelum Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan di dunia, orang-orang kota Makkah iki pangerane ketok. Sebab sing disembah napa? Sing disembah patung. Derek nenek moyange dikenalke karo nenek moyange. Mula dikenal tekan saiki patunge kula jenengan sedaya nek terate maca sejarah patung sing sok disembah wong kota Mekah sebelum mendapat hidayah dari asalipun Allah Subhanahu wa taala. Ya dulu ana sing disenengi Lata, Uzza, Manat dan lain sebagainya. Niku bengi Ka'bah. Mila Ka'bah niku zaman semanten sebelum Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam babar teng alam donya niku dihubungi patung. Ada 360 patung ngubengi Ka'bah. Mila wong biyen mula dijenengi zaman jahiliyah, wong isih do bodho-bodho, ora kenal karo pangerane, ora kenal karo Gusti Allah. Mergo napa? Diwarisi karo nenek moyange pangerane rupa patung. Dino iki nyembah patung iki, dino iki nyembah patung iki, dino Senin nyembah patung iki dan lain sebagainya sampai 360 patung mengelilingi Ka'bah. Mula dijai Kanjeng Nabi sholat sing Allah nyembah kalian Allah Subhanahu wa taala. Sing Allah Subhanahu wa taala niki ora ketok nggih bingung goleki. Sahabat-sahabat ketika sholat sing nang mburi niki tingah-tinggu goleki pangerane karena terdidik ratusan bahkan ribuan tahun sebelum Kanjeng Nabi mengenalkan Allah. Pangerane ketok rupa patung. Akhirnya dimatur dateng Kanjeng Nabi, mboten saged Kanjeng Nabi wong pangerane ora ketok. Biasanya kula nek ibadah nek sembayangan iki patunge ketok. Pangerane ketok lah niku ora ketok, ra iso Kanjeng Nabi. Akhire Kanjeng Nabi sing napa para sahabat sing mburi niki leren. Ya leren lah ra iso. Angel ora iso sambung karo Allah. Pripun iki Kanjeng Nabi? Kula wis ora iso tenan. Akhire Kanjeng Nabi nggih matur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, iki sahabat-sahabat sing ngajeng sahabat-sahabat sing kelas 1 niki saged, tapi sing buri-buri niki ya Allah. Nangletaken panjenengan niku teng pundi? Wis ngene Rasulullah Muhammad dituduhi wae. Mila Kanjeng Nabi dipun rawuhi setunggal dinten ketika sejagungan karo para sahabat niku wonten tiyang jalur rawuh sing jare cara hadis niku tiyang jalur iki sing banget resike, banget putih sandangane, banget wangine ning para sahabat ora kenal. Sebab niku malaikat Jibril sing beda-beda dadi manungsa, intine arep mulani Islam, iman dan ihsan. Mila Kanjeng Nabi nggih ngandhani dhateng Kanjeng Nabi, wis sekarang saiki ora iso yakino kene. Yakino kaya-kaya ketika sampean iki ibadah,
ketika sira iki salat kaya-kaya weruh Gusti Allah. Oh, berarti ini kaya-kaya Kanjeng Nabi. Iya, kaya-kaya. Nek ora iso ngono, yakino nek ketika panjenengan salat dipersani kalian Allah Subhanahu wa taala. Berarti ini kaya-kaya Kanjeng Nabi. Utawa yakin nek dipersani. Iya, kaya-kaya. Maka ketika jamaah dengan Kanjeng Nabi, jadi para sahabat ya dan sikit kaya-kaya weruh Gusti Allah. Sing ora iso kaya-kaya yakin nek Gusti Allah meresani awake dhewe. Nggih pun menawi ngaten mangke menawi jamaah kula tak yakin nek Allah Subhanahu wa taala meresani dhateng kula. Mulai saged jamaah dhateng asalipun Kanjeng Nabi. Sahabat-sahabat sing maune isih angel mulai dingati mulai pangerane mulai meyakini mulai tenang pun Kanjeng Nabi saniki kula pun tenang wis merasa yakin bahwa ibadah saya salat kula wis dipirsani kalian Allah Subhanahu wa taala. Mila kula panjenengan sedaya selaku umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iki termasuk umat sing bejo. Keranten apa? Keranten kula panjenengan sedaya tasih diberi hidayah, diberi keyakinan teng penggalih, teng kalbu, teng ati kula panjenengan sedaya mempercayai tentang kejadian Isra dan Mi'raj. Muga kula jenengan sedaya niki kan karo Kanjeng Nabi sedulur ya udu, kenal ya ora, tangga ya udu, adoh jarake antarane pulau karo pulau panjenengan kalian Kanjeng Nabi. Bahkan 1400 tahun yang lalu kula jenengan sedaya wis ora menangi. Tapi kok masih meyakini, masih iman datang Kanjeng Nabi, masih iman datang ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ini harus kita pertahankan semaksimal mungkin. Mungkin zaman Kanjeng Nabi mawon wonten sing sedulure Kanjeng Nabi, omahe jejer datang Kanjeng Nabi, bahkan tangga mepet karo Kanjeng Nabi, isih pamane Kanjeng Nabi, iki ora percaya dateng Kanjeng Nabi, ora oleh hidayah Allah Subhanahu wa taala. Sinten? Abu Jahal niku pamane Kanjeng Nabi, sedulure Kanjeng Nabi, panggane Kanjeng Nabi, bahkan daleme mepet jejer karo Kanjeng Nabi. Iki ora percaya, apa meneh kok kejadian Isra Mi'raj karo Kanjeng Nabi mau ora percaya. Maka beruntunglah kula panjenengan sedaya selaku umat akhir zaman. Umat akhir zaman iki ya sematan-matan iki. Majing dhuwur jam 12 sore salat jam 1:30 jam 2. Niku umat akhir zaman. Yang penting isih gelem salat. Didhawuhi jamaah, le jamaah yo ning maghrib karo isya. Yang penting isih gelem jamaah. Subuh kira-kira tadi jamaah mboten mriki Bapak. Mila muga-muga kanthi barokahipun khatmil Quran kala wau, kanthi barokahipun kula jenengan sedaya Isra Mi'raj teng mushola al barokah niki, mushola al barokah sing waune ora ana wong jamaah dadi ana wong jamaah. Ya minimal sing cedhek-cedhek mriki lah. Cedhek-cedhek mriki syukur-syukur zuhur asar minimal maghrib karo isya. Timbangane maghrib kok nyetel TV, nonton TV, ayo nang langgar padha jamaah. Oleh bar maghrib ya ora kudu ngenteni isya. Ajeng kundurane nggih mboten apa-apa. Mangke nek wis mancing isya ada isya kek moro meleting mushola. Kena sanggup kula dengan sedaya sowan dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa? Pertama kali kula jenengan sedaya ketika sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, sing ditangletke napa? Sing ditangletke dudu tinggalane pira, anake pira, duwite pira, lemahe pirang hektar mboten, tapi sing ditangletaken adalah amal baik, terutama salat 5 waktu. Mula muga-muga estu kanthi barokahipun niki Isra dan Mi'raj, ulang tahun sholat dawuhipun Allah Subhanahu wa taala dateng Kanjeng Nabi secara langsung, kula jenengan sedaya keberkahan mempertahankan menjalankan sholat 5 waktu. Kira
kejadian Isra dan Mi'raj Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini satu mukjizatipun Nabi kula jenengan sedaya. Sing nderekaken sinten? Sing nderekaken kejadian Isra Mi'raj niku malaikat Jibril kalian malaikat Mikail. Mula wong Jawa biyen gawe singiran Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindake ing wayah bengi diderekake malaikat loro Jibril Mikail asmane niku sing dereke Kanjeng Nabi ketika Isra dan Mi'raj. Derekaken Kanjeng Nabi saka Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa hingga sowan dhateng ngarsanipun Allah. Nabi dawuh salat secara langsung sing dereke sinten? Mithla husni kama ra'ayna qantu ya wajha sururi Allah. Syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri Allah ya sedaya ingkang nembe khatmil Quran muga-muga oleh ilmu sing manfaat dunya akhirat. Muga-muga anggenipun ngaji Al-Quran terus berlanjut tidak sampai di sini ketika sudah khatam niku njuk leren niku mboten keranten wau ingkang pun ngendikaken Mbah Kyai Rahmat itu merupakan dasarnya kula jenengan sedaya ketika mengaji dan mengkaji. Keranten napa Al-Qur'an sing gek dipelajari adik-adik kula dengan sedaya sing nembe khatmil Qur'an niku gek sekedar kulit, gek iso maca tok tekak katang tapi belum mengetahui isinya. Mila kula suwun kanthi sanget terusno anggenipun ngaos. Muga-muga kanthi jenengan napa barokahipun khatmil Qur'an niki ling lanjutaken, ling lajengaken ngaji saestu-estu oleh ilmu sing barokah. Minimal damel bibit wonten ing Purbono khususipun wonten ing telatah Gamblo mriki. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا حبيبنا شفيعنا طريقنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن أشرف رسول الله جميعا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي من نعمك ويكفي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا من جميع الأهوال والآفات وتبدلنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات
وتبلغنا الرسل والغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اقض حوائجنا من حوائج الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadirin hadirat para rawuh pindah samudyanipun mekaten saha semanten anggen kawula nderekaken pengetan Isra Mi'raj kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha Rabbil Quran purwa madya dalam basa kawula matur tentu kathah kalepatanipun kekhilafanipun kesalahanipun estu kula nyuwun agung pangapunten ingkang sakatah-katahipun kita akhiri billahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلوا على النبي محمد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبنا خير الخلق كلهم. Julia tahu